Menengo Pak Kapolsek iki. Kok lha mosok moro-moro jam gathek menit. Ngopo ae hitungane per menit. Ya Allah. Bu. Kanjeng Nabi ketika ditanya, wong apik niku sinten? Man ahsana man asaahu. Wong sing iso ngapiki wong elek. Lek ngapiki wong apik kabeh wong iso. Tapi ngapiki wong elek lho, lek gak asli wong apik angel. Iki sing garakno wong apik suwe tambahe. Iki soalé gayahe wong Sumberjo iku cuma gelem ngapiki wong apik tok, gak gelem ngapiki wong elek. Wong Sumberjo gayahe lak ngono sih. Lah nek dekne nang aku apik, aku ya gelem apik nang dekne. Lah dekne ambek aku gak gelem apik. Aku dikoken apik karo dekne. Cek enake. Yang mono yah mene lho aku wis ngalah terus, aku kurang apik apa karo dekne. Iku wonge keplok-keplok iku lho. Iku sing garakno wong apik suwe tambahe. Wong gayamu iku cuma gelem ngapiki wong apik tok. Gak gelem ngapiki wong. Padahal wong apik temen niku sing iso ngapiki wong elek. Lek ngapiki wong elek iso, ngapiki wong apik ya kison malah iso. Allahumma sholli ala Muhammad. Makane wong apik iku gambarane kaya uyah, asli apik. Uyah iku asin. Sapa ngomong wis suwe mong. Uyah iku asin, wis suwe jare ngono. Tapi ya aja digebyah uyah padha asine, soalnya gak kabeh sing asin iku uyah. Contone umbelmu. Dilaten lah asin. Mangkel ngono. Wong sak donya setuju ngarani uyah iku asin. Lapo? Soalnya uyah iku asine asli. Buktine diasini uyah asin. Gak diasini uyah tetep wong nek apiki ngono, diapiki apik, gak diapiki tetep apik. Lah sing payu nang ngarsane Allah, sing diterima Allah iku sing apike asli. Lek palsu Gusti Allah gak gelem nrimo. Gak payu disetorno nang Allah iku gak payu nek palsu. Sing payu ya sing asli-asli. Wong nduk donya ae rata-rata sing payu ya sing asli. Iki napa mboten? KTP sing payu ya KTP banter, sertifikat sing payu sertifikat. SIM sing payu ya SIM. Ijazah sing payu ijazah, dhuwit sing payu ya dhuwit, kiai sing payu ya kiai. Ngene gak asli konangan ya suwe-suwe ya gak payu, sapa kate ngundang. Ngono lho. Ya kadang-kadang ono sih sing asli gak payu, malah payuan sing palsu. Contone untu. Anjene untu iku aneh kok ya. Sing asli lho malah gak payu. Mulane sampean gak usah ngelumpukno untu asli. Gaya apa dikoleksi wong gak payu kok. Payuan sing palsu. Ana wong untune bogang, terus mara dokter gigi njaluk ditembel. Pak dokter, untu kula sampean tembel Pak dokter. Ambek doktere ditawani, tak pasangi untu asli yo. Kaget wonge. Pak dokter kok enggak ada? Iya, tanggoku wingi mati. Untune protol lali gorong tak balekno. Saiki tak pasangi nang nggonmu kok gak gelem. Wong apik, astagfirullahaladzim. Tuh kan, kelihatan banget kalau kamu sayang sama aku. Kamu takut aku tinggalin kan? Sopo ngomong CNDL ya? Antem temen. Ngene. Wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Berarti wong apik iku butuh wong elek. Gawe apa? Gawe praktek. Man kok guyu sih, Bu? Diterusno tak gak iki? Ayo tolong konsentrasi, waktu kita tinggal 10 menit. Astaghfirullahaladzim. Man ahsana man asaahu, wong sing iso ngapiki wong elek. Berarti wong apik iku butuh wong elek. Gawe apa? Gawe praktek. Wong ketok kualitas apike iku kapan iso ngapiki wong elek. Lah nek gak ana wong elek,
prakteknya ya apa? Sopo sing kate digawe praktek wong gak ono wong elek. Padahal wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Lah wong eleke gak ono. Paham tak gak sih iki? Duweleki wong gak karo-karuan tetep ae iso apik. Dadi wong iku ketok kualitas apike kapan iso ngapiki wong elek. Tunggale guru iku butuh arek goblok. Guru iku butuh murid sing goblok. Gawe apa? Gawe praktek. Guru ketok temen kualitase kapan iso minterno arek goblok. Ana arek ki asale goblok, terus diwulang karo guru iku malih pinter. Ketok kualitase guru. Lah saiki aneh kok, Bu. Ana sekolahan iki lho gak gelem nrimo murid goblok. Nggih, Pak Camat nggih. Sekolahan sing unggulan-unggulan niku lho. Iku sing diterima lak sing pinter-pinter tok to. Nggih to? Antek larang sisan bayare. Dadi sing keterima sekolah ndok kono iku sing pinter dan anake wong sugih. Lek anake wong Sumberjo wis akeh gak klebune wong gak gablek duwe. Aneh kok sekolahan niku. Hanya menerima murid yang pinter-pinter saja, diseleksi. Padahal sekolahan dibangun iku tujuane gawe minterno arek goblok. Lah sing goblok kok gak diterima. Iki padha karo ana wong bangun rumah sakit terus ditulisi rumah sakit ini hanya menerima pasien orang-orang sehat. Sing lara gak diterima. Sekolahan opo aku gak setuju blas ngono iku. Kaget yo wis. Lho lah sing diterima cuma sing pinter-pinter anake wong sugih-sugih. Lah sing goblok-goblok anake wong gak duwe gak diterima. Akhire sing pinter tambah pinter, sing oon tambah oon. Sing sugih tambah sugih, sing melarat tambah. Harusnya sekolah-sekolah unggulan itu sasarannya malah nonggone pelosok-pelosok yang SDM-nya masih rendah supaya terangkat ben gak ketinggalan karo sing ndongone kota-kota iko. Wayahe kudu ngono, sasaran pendidikan. Kalau memang kepingin pemerataan pendidikan kudu didelek ndongone pelosok-pelosok. Sing sek desa-desa, sing sek goblok-goblok iku sing perlu diangkat ben gak ketinggalan. Wayahe lak ngono sih. Enggak kok. Sekolah unggulan ki ndok kota, anak wong sugih-sugih sing pinter-pinter ngono iku. Makane sing pinter ya tambah pinter, sing goblok ya tambah. Hoi. Ya kaya bantuan-bantuan perekonomian, itu harusnya sasarannya kudu nggone pelosok-pelosok desa-desa sing masyarakat betul-betul miskin, betul-betul membutuhkan supaya perekonomiannya terangkat. Enggak kok. Malah didekek nduk nggone pusat-pusat perekonomian yang itu dikangkangi dikuasai wong sugih-sugih. Wong sing melarat-melarat trimo dipiuri BLT, bantuan langsung tukaran. BLT bantuan langsung telas ngono iku. Wis gak tepak. Kaya akademi kepolisian iki lho Pak Kapolsek. Lagi rumangsane anake wong Sumberjo gak kepingin masuk Akpol bareng ngono ku. Ya kepingin, tapi yo angel. Wong gak gablek. Nek nek mari masuk ngono iku langsung metuhe langsung perwira kok. Ngono. Rasah katik krengkelan kok ngisor kok. Ini kaya ngene-ngene iki ora Akpol paling ya sret ngono ae wis. Engko munggah melati siji pensiun ngono ae wis mentok wisan ngono iku. Mbah lah mangkane iku salah satu pertimbangannya kula nggih pesantren gratis ngono iku Bu. Pesantren kula sakniki alhamdulillah anak-anak yang ikut saya udah 2.500 lebih dan semuanya gratis bebas biaya. Loh saya ora perlu tepuk tangan, ora bantu tepuk tangan. Loh, prinsip kula ngene lho,
Pendidikan itu bukan haknya orang-orang kaya saja. Pendidikan yang berkualitas bukan hanya haknya anaknya orang-orang kaya saja. Lah terus anaknya orang-orang melarat kayak anaknya orang Sumberjo iki. Lek terus ya apa nasibe terus? Kalau ingin masuk ke pesantren yang berkualitas yang bagus, bayarnya harus mahal. Coba kalau untuk sekolah yang bermutu berkualitas, bayarnya harus mahal. Anakmu ya on terus kok. Mesti jok kuwaten tak perjuangno pokoknya saiki. Tak perjuangno. Pak Camat gak kira iso ngono. Aku tak bengok-bengok terus aku. Diprotes sapa-sapa ceke. Aku gak ngurus aku. Aku wis ngomong ngono aku. Pokoke bener tak omongno. Ngono wis. Duh. Wis kaya wong ceramah bareng niki yo butuh jamaah sing goblok. Gawe apa? Gawe praktek. Iki ceramahe berhasil tak gak? Iku ukurane sing goblok. Apa sing goblok iki mantuk-mantuk. Wah, iki berarti masuk iki berhasil ngono. Aku sing pinter-pinter ngene gak butuh aku. Wis mulya kabeh sing nduk panggung. Ya nduk panggung iki aku gak patek butuh. Aku gak ono urusan mbek sampean aku. Wong iki sing nduk panggung iki ya gak melu nyumbang. Dadi iki sumbangane wong melarat-melarat iki lho, makane ngono. Terima kasih ya para goblok-goblok sekalian. Jadi kehadiranmu bisa aku jadikan sebagai bahan praktek. Loh, kalau nggak ada jenengan, loh saya bukan siapa-siapa, ngono loh. Makanya semua yang hadir di sini penting, bukan hanya yang di atas panggung yang penting. Yang doprok di bawah semuanya ini orang-orang penting semua. Loh. Tanpa sampean aku gak iso bayangno ceramah ijenan nduk kene. Gendeng aku. Maka siapa yang menyelamatkan kiai dari gendeng? Jamaah. Ngono lho. Padha karo iku lho Bu, dokter iku butuh wong lara. Dokter iku butuh wong lara gawe praktek. Wong dokter itu ketok kualitasnya kapan iso dadi wasilah sehate wong lara. Ana wong asale sakit berobat nduk kono sehat. Ketok kualitas dokter iku. Mangkane dokter iku lek ditekani wong lara gak murang-muring. Masa ana dokter ditekani wong lara nang murang-muring. Kon niku nek waras gak tau mrene. Lek gering ae demek-demek mrene. Kelakuanmu gak tepak. Gak ana dokter ngono iku. Dokter ditekani wong lara yang guyu kok. Lah sampean Pak, kok dangu mboten mriki ngono. Monggo-monggo pinara. Longgo. Wonten keluhan apa Pak? Niki lho Pak dokter, nganu niki kok kaku gak kena ditekuk. Doktere mikir, iki apane sing gak kena ditekuk. Gulu-gulu pikiranmu iku kok. Jare doktere, nggih pun niki kula paringi obat. Diombe sedina ping 3 iki. Engko lek obate entek kok sik gak kena ditekuk. Saman mriki meleh. Lah ngono sih. Lah ngono. Padha karo polisi. Polisi iki butuh maling. Gawe apa? Gawe praktek. Loh, polisi ku ketok kualitase. Kapan wilayah hukume iso kondusif, aman, terkendali. Pak Kapolsek iki, Pak Bagio iki ketok kualitasnya, ketok prestasine. Kalau selama di bawah kepemimpinan Pak Bagio iki, wilayah hukum Mapolsek Gedangan kondusif, aman, terkendali. Loh, ngono berarti ketok kualitasnya. Makanya Pak Kapolsek iki butuh maling, gawe praktek. Selama beliau jadi Kapolsek Kecamatan Gedangan ki aman dari maling. Soalnya malingnya bolohe dhewe. Dadi Saman kok keplokmu gak enak ngene lho maksudnya. Kecerdasane Pak Kapolsek iki pendekatan persuasif. Maling-maling iku didekati, dirayu, akhirnya gak melakukan tindakan kriminal. Tunduk kabeh, bolo kok. Wah, akhirnya kok Pak Kapolsek munggah pangkat. Mulane perlu dan kerja sama karo maling dan tundukkan ngono lho. Lho, carane ngono. Kiai-kiai sing hebat iki ngono. Arek nem wakal nakal iku didekati, kiai-kiai sing top iki ngono.
didekati, pendekatan persuasif. Akhirnya pelan tunduk. Kapolsek sing hebat yang ngono. Maling-maling itu didekati. Mulane iki kenal kabeh. Oh sampean ku diomongi kok. Lah terus gua tak sampluk salon siji-siji lho. Karepe yo opo sih? Aku ki nonton ukurane iki lho, waktune pindah iki sak jam, Bu. Pindahe ngono lho. Sapa ngomong larang-larang? Astagfirullahalazim. Aja atik mbahas ngono ta, Rek. Gak ilok ngono iku atik mbahas larang-larang. Lek kepengin murah, bojomu kok ngenen ceramah. Greget eno ta. Wong kene iku ngono kok. Lho kula sampean kongkon apik iku karo sapa? Karo sapa wae. Wong Kanjeng Nabi lek ngekeki contoh, gak cuma dengan saudara yang seakidah, yang beda akidah lho dikongkon apik. Diapiki harapane supaya dadi apik lantarane sampean. Bojomu walaupun elek, apik ana, lapo kok dikongkon ngapiki? Pikiran ta lah. Pikiran. Lek bojo apik diapiki, iya, bojo apik iku ya gorong diapiki ae wis apik. Ndah niyo diapiki, tambah apik. Betul? Lah nek bojo elek, gorong dieleki iku lho wis elek. Ndah niyo nang dieleki. Gak yo gak nurokno wong malah. Mbah paham mbah enggak ngene iki. Karo sapa wae dikongkon apik. Ngapunten. Halo? Ayo eling dawuh Kanjeng Nabi kala. La tadkhulunal jannata hatta tu'minu wa la tu'minuna hatta tahabbu. Kalian tidak akan bisa masuk surga kecuali kalian beriman, dan kalian tidak dianggap beriman kecuali kalian saling sayang. Artinya gelem rukun, gelem apian karo sapa wae. Allahumma sholli ala Muhammad.